randang entang-entang mbokne tulik tak kandhani apa kang mbok tandangi aku gawe rujak kuwi apa lombok uyah kula terasi kur jaruk bali dasare
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun piturut sowan inggih kanthi panjenenganing pangeran nggelar jagat Petruk tuwin para kadang pangrayut Sanggar Bima saged sowan mriki kanthi wilujeng sekala. Kang Gareng apa Truk lan kowe Bagong apa Kang iki Bapak Bupati Karanganyar wayangan bengi iki ujube kejaba kagem tasakuran jemput hari jadi uga mengeti hari wayang dunia lan ora ketang klungsu-klungsu nderek udu atur penglipur marang para warga ing lan sakiwa tengene sembah nuwun ya Truk marang pintening Bapak Bupati dene isih kepareng mulunging penggalih paring penglipur marang para warga lan masyarakat lumantar gelar kleru utawa wayangan kaya bengi iki ya Gong. Iki jenenge Pemkab Karanganyar Danarasa kok Ning. Wis ta percaya watun oleh Danarasa mau ikhlas lahir batin ora luka malah kebak kok Truk. Bener kandhamu Gong. Bapak Yuyat Mono ora muspra gelar wayangan kanggo masyarakat. Kabeh rakyat sing rumangsa disenengi atine mau mesti padha ndongake marang Bapak Bupati sak kulawarga lan sak jajarane. Mugi-mugi sugengipun tansah manggih ka wulung perkawis inggih menika karaharjan, katentreman, kamulyan, kamukten, kawibawan, kebagas kewarasan, kanugrahan tuwin kabahagiaan. Amin, Truk. Moga-moga inggih gelar jagat ngudaneni ya Le. Utamane Bapak Bupati tetep dadi songsong agung. Lan dadi paran pitakonaning para keluargane lan ora kendhat oleh paring padang marang sing diayomi ya Truk. Gusti ngijabahi Kang Gareng. Awit kudu eling ana piwulang luhur kang ndhawuhake sing surasane mengkene. Negara kuwi bisane ngadeg merga saka daya pantang perkara. Papat ya apa wae, Truk. Siji, ngelmuning para ulama, loro adiling para umarok. Telu lomane wong-wong sing sugih bondo kapipat yaiku dongane para pangkiri miskin. Mila penyuwun kula dhumateng para pinter sampun ngantos kendhat anggenipun nuntun tiyang gesang menika tumuju dhumateng mergi ngleres. Wonten kagem para pejabat sinten kemawon, sapa pejabat menapa kemawon keparenga sami tumindak ingkang adil. Awit malih boten adil, mangke mahanani cacat asmanipun tuwin boten tutuk jabatanipun. Lho luwih jaman saiki ya Truk sing ngulatke iki biaya akeh saya teliti. Iya. Lajeng kagem para ingkang pinaringan nasib sae, monggo. Sami kersa dana weweh dhumateng wajib dipun paringi. Kula nuwun sewu, bondo panjenengan ingkang badhe nderek benjing dhateng Kasidan Jati nggih ing panjenengan sedhakohaken kala wau. Wonten kagem para kadang ingkang dereng sae nasibipun, monggo samiya sesarengan berdoa. Kunjuk ing ngersaning Ilahi, mugi-mugi ingin nyipta jagat nuntun dhumateng lampah panjenengan para pangkiri miskin, tumuju dhumateng nasib ing langkung sae malih. Iya, Le. Ayo Gong, iki mumpung diparingi piranti komplit wayang sak gamelane ageme kadangku Karang Pandan. Iya, heeh. Pesindene 99 nek isih utuh. Iki kok saya susut. Lah iya. Nalika sore mau jan isih semringah ngono lho. Bare wis ngacik jam 1 kliwat kok terus ketok oleh payus. Ora dadi apa, Gong. Kersa rawuh kuwi wis alhamdulillah.
lan tak catet ana iga wekas, tak paku ana iga wekas. Tak eling-eling aja nganti lali. Selama iso metruk baru kali ini metruk disindeni 99 pesinden. Iya. Kuwi nek Karanganyar tidak mungkin, Truk. Lah iya. Rumangsaku Pak dibegok ki jaman ning Wonogiri ka 40 ki wis rumangsaku wis ukih kae lho. Lah kuwi ka 99 lho. Lah iya ta. Gek sing lemu mau jane tak arep-arep malah mulih sik. Sapa embuh sing bleguk mau sapa kok. Kae rada angel golekane ya, Truk. Ya ora sate goleki no, goleke embere kae banyu. Ha. Sembah nuwun sanget. Iki genah waranggana sing jibaku Sanggar Bima iki kaya ta. Kene aku nepuk ndak malah salah harta interview e. Iya. Nuwun sewu monggo keparo ngasta mikipun piyambak-piyambak ingkang tengen kula pas menika asma jangkep sinten, Mbak? Tengen kula pas nggih niku lho, Mbak. Nah, cendhek trembel-trembel ning jengkok aku seneng aku. Asma sinten, Mbak? Nggih. Dalem Uul, Pak. Mbak Uul. Nggih. Kelahiran pundi? Kula saking Trenggalek, Jawa Timur. Weh, kancane Ki Dalang Sarmadi, Kandha Busana. Iya. Nggih. Sampun krama menapa badhe krama? Dereng, Pak. Tesih kuliah. Kula miring informasi dawuhipun badhe dados putra mantu Semarang. Pangestunipun. Oh, aduh isih. Mlane dadi ponak aku dhewe saiki bakal. Ha. Dadi ponakane nggih. Kabar sing tak tampa jarep entuk putrane Dimas Mulyana Semarang. Iya. Nggih. Ndang palakrama Mbak. Ndang rabih kok ndak selak kiamat. Ora ngerti rasane donya engko. Nggih. Rabi iki penak kok ora lara. Nah iya. Salajengipun menika monggo engko nek aku matur ndak kleru. Nama tidak boleh keliru. Monggo. Sinten, Mbak? Nami kula Hiromi Kano. Hiromi Kano. Nggih. Kelahiran Jepang, Chiba, Jepang. pundi? Chiba, Jepang. Chiba, Jepang. Sak menika alamat terakhir Karanganyar. Oh, Karanganyar. Nggih, Plesungan. Sampun krama pikantuk Karanganyar. Boten. Nen? Boten. Oh, mboten. Mboten. Iya. Nggih, mugi-mugi kula dongake ndang entuk banyu Karanganyar. Amin. Salajengipun Nggih, alah nek iso rasa tak kenake iki genah wis triplek ngono kok. Saiki ora triplek wis rada lemu, wis ora triplek ora dhisik rak jek kuru kae, tipis kae. Nggih. Ning asma sing jangkep nek ora lali aku Mbak Pujiani nggih. Nggih, Pak. Nah. Wes. Pun kromeli napa dereng? Dereng, Pak. Mbok ndang rabi. Kula ngentesi sing gerong. Oh. Ngentosi sing? Sing gerong sing tengah nika lho, Pak. Oh. Oh, anu to, Abahe Sunar to. Nggih. Iha. Oh, iha. Nggih. Sinden tu penggirongnya malah mundak ngelmune. Ya mundak anake barang kuwi. Alamat terakhir pundi, Mbak? Triplek. Kula wonten rumah sakit jiwa, Pak. Pak Ero waras ya, Truk. Urung to. Oh. Saestu namung gandeng kalih UGD rumah sakit jiwa. Oh, mriko to daleme. Nggih. Ya semoga-moga ora mlebu rono ae. Mung tanggane tok. Nggih. Lajengipun, monggo.
Kula Windari, Pak. Sinten? Windari. Mindari. Win. Windari. Nggih. Oh. Kuping tuwek iki rada katarak iki. Windari pundi dalemipun, Mbak? Banyumas. Oh, Banyumas. Nggih. Weh, lah iki kok ora nyono lauk diluruk Banyumas pirang-pirang. Sampun krama menapa dereng, Mbak? Sampun. Putra pinten? Gangsal, Pak. Gangsal. Kathah mboten niku. Cewek cowok? Cewek cowok. Syukur Nggih. nggih, cewek cowok nggih. Selajengipun monggo. Kula Sartini. Oh, sing Nggih. beksa lengger mau. Heeh. Nggih. Lah, beksane jan Saking apik lho, Tru. Cilacap. Nggih. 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 Mbak Kartini. Nggih. Sartini kok Kartini. Sartini, Mbak Sartini nggih. saking Banyumas. Cilacap kula. Oh, Cilacap. Nggih. Oh, nggih. Cilacap. Cedhak Nusa Kambangan ya, Gong. Mbuh. Muni kok wedi Bagong iki. Selajengipun, monggo. Nggih. Kula tepangaken kula sarikem. Sinten? Anu pengerasi kok kurang cetha. Niki kurang seru kamase. Nggih. Sinten, Mbak? Kula sarikem, Pak. Saritem. Nggih. Saritem. Iya. Gang, Jane nggih pun tepang jane. Oh, nggih. Nggih. Kula Giarti, Bapake. Oh, Mbak Giarti to. Sudah dong ngelis jeneng. Tak kira nek Saritem. Anu rentang Banyumas niki ngontrak teng Setu. Ngontrak ada wedi men. Nggih, sembah nuwun. Nggih. Iki terakhir. Engko nek kabeh wenur malah rawayangan mulai. Kesupen to, Om. Oh, alah anakku wedok. Karang Talun nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Kabeh wis sedha kepareng lenggah. Wose tak caruk banyu ibu-ibu sindan iki Karanganyar kabeh. Asli putri kabeh. Iya. Coba aku arep ngaturi Mas Gareng sik. Heeh. Walang kekek. Walange katung. Yo, Mbak. Dawa sungute walang kadung dawa sungute yen wis kadung dikapake ya Oh iya. Omah gendeng yo Mas tak sapunane ngapunten ing tak lakonane walang kekek mencok neng korong pamur maneh mencok neng luwe pucang maneh yo Mas orang luyura sing duwe bojo ora tau mikul suket yo Mas tak ntul-ntul senenge banget ora bisa kumpul. Walang kekek menika asli lagu Madura. Lajeng dipun masyarakataken kalian Ibu Hajah Waljinah saking Solo. Nggih ta Mas Gareng? Iki contoh budaya man bisa mempersatukan antar daerah. Lah nggih. Jawa Timur tinggi kalih tiang Jawa Tengah. Niku contoh persatuan dan kesatuan. Nah, malah keporo iso goleke pangan wong ngoten lho. Nggih, ora beda gamelan. Nggih Nggih. wujud
contoh persatuan dan kesatuan itu gamelan. Nggih. Cepireng mang jelaske. Nggih, gamelan niku saking sing digawe saking pinter-pinter material. Kados to prunggu wonten. Kawat rebab siter, Kayu, kendang, kulit, hambang terus kulit niku kendang kali tambur wau. nggih, tambur, petik, plinthi. Dapur ngene kaya kertu wis delalah. Kula anggere ya menten mu keri ya aku jane. Bedodor yang dimpil kowe iki terusan. Nggih tegese niki lambang persatuan. Leres. Niki mula sing diarani gamelan. Gamel niku yang cara Inggris game. Lan niku yang cara Inggris land. Gamelan niku game land, permainan yang pakai garis aturan, tidak boleh sembarangan memukul. Ning tenan niku. Tenan. Nggih. Gamelan niku beda-beda suarane. Nggih. Nek ditabuh bareng nganggo wirama kepenak dimirengke. Nggih. Ning nek nganti gamelan ditabuh sak karepe dhewe, dirungokke ya ora penak. Ora percaya? Nggih Mas, mang tabuh sak karep sampean Mas. Penabuh kabeh ayo, tabuh. Sak karepe ayo. Hop. Nah, gitu. Ora penak ta? Niki genah pengrawit sesasi ra entuk job niki, Pak. Nek kuping keri, ha iya. Kuping keri. Beda nek nganggo irama. Punapa ta mirah ingsun yo ring apenas Hup, lho iki penak reng. Ya, iki nganggo irama. Masa lagi besut pun hop, Pak. Engko sithik wae ngono mah. Bukan Oke. lakone. Mula nggih wong sing nabuh jenenge napa niki sing nabuh niki, Pak? Niyaga kena. Wiyoga ya kena nek cara keraton niku Wiyaga nggih, Pak. niyaga. Niyaga niku niku niate gawe senenge wong liya. Nggih, terus. Ya niku yasa tetabuhan sing enak dirungokke. Nggih. Go niku gotong royong carane nyambut gawe. Nek gawe jan mletik tenan mripate. Mak, Oh. Pak kok mripate lho. Pikirane kok mripate. Wis kira kok mletik lho. Lah iya. Kowe ngarani picek kowe kok melipir. Tak diteni garang wis dilunasi ngono wis cair wah jan. Pun niki kari turune kok Pak kula niku. Niki terus terang gara-gara iki nyaur utang lho Pak niki. Oh. Kok iso? Lah pun lunas kok Pak. Lah iya. Walaupun kula bayar separo kari separo niki. Mulih hati wassalam. Nggih wong pancen jenenge mula lah niki lek kangge mumpung akeh pesinden ngaten niki. Nggih. Sinden niku suku kata si dan den. Siapa? Si niku siaga nampa perintahe dalang. Dadi ora kaya ngene iki kaya kena garukan sebelah kene iki. Wis minggat buang sampah. Niki dadi sinden niku siaga nampa perintahe dalang. Isi. Den Napa? den sawang dening para pamirsa. Para miyarsa. Para miyarsa. Tegese sinden niku sikape kudu sing apik becik. Nggih. Aja sinden kok nglenturu, sinden ngantuk, sinden ngemil, Nggih. sinden SMS-an wae. Mbok kaya niki lho siji niki lho, SMS ra tau ning kipas angine dubengke rai. Alias waranggana, wara anggana. Nggih. Wara ki pinyilih, anggana ki lenggah piyambakan. Nggih. Wong wis tak tegeske dadi beda yen dagelan ki ora kena disaruwe, wong beda dagelan ki. Ya dagelan tegese kula jlentrehke dhewe nggih, Pak. Pripun nek dagelan? Ya, Mesti nak. apik, mesti apik engko. Apik wong sing gawe kula kok. Lah kula mboten percaya kali sing gawe wong liya kok. Dan niku dasare kudu lucu. Dadi dagelan iki kan mboten lucu nggih mboten sadadi dagelan. Ngelucut tanpa diguyu wah. Ah, Keringetnya tak gerontol-gerontol. niku mula dasare kudu lucu. Genu gelem sinau nadyan wis payu. Lah apik niki. Aja ditemu ngene wis payu, jangan. Ampun, Jangan. mergo zaman itu selalu bergerak. Kalau Betul. kita berdiri tegak di sini, karir kita stagnan.
mboten enten kemajuan. Terus Lah niki lan iki sing baku nulan, Pak. Lancar lan orane rejeki gumantung srawunge. nggih. Mula kondang njara langit aja dadi wong sombong. Engko ndak disirik rejekine. Leres. Ngoten. Enten lho Mas Gareng. Napa, Pak? Enten dalang wah sabetane apik. Wicarane apik, wacarane apik, suluk bergas yang gendhe ya mudeng. Ning kok rada seret pepayon iki sebab apa? Kudu introspeksi diri. Kabeh jane kena didol lho. Marko apik kabeh. Ini sebab apa kok seret. Nah, kuwi. Oke, kekerpen demenan, Pak. Lah nuke parake sial lho, Pak. Gitu, Pak. Balekke ten sampean mau serawunge piye? Oh, lagi serawung. Lah, serawunge kebacut yen niku. Terus aja sok ndangak, peh rumangsa ilmu wis mumpuni, sabetan wis terampil, swara wis bergas, terus gembelo, ndak boleh. Nek iso aja ngono. Nggih. Nek iso sih malah sing lembah manah nek cara pari iso isi saya ndingkluk ora ndangak. Ndak ketatap-tatap ning ndi-ndi. Nggih, Pak. Mula niki. Nggih to, sirianing dalang jaman Mbah kula lho. Aja sok kemakili dadi dalang. Niku welingi. Ben awet olehmu dadi dalang, ben awet kepondokan Wahyu Dalang. Nggih, ngono. Lah Nek nek ije tak sing gembiling ngoten. nah nek sing gleling ngono kuwi, wah, Mergo dalang niku ki enten tegese. apakah arti dalang? Apik pokoke, Pak. Lah ya. Sae. Yen dalange gur siji ra apa-apa, dalange loro wedi aku. Ya ora masalah to, apik kok. Yo, dalang apa? Aku ndelok iki lho, Pak. Sinden ku anggar kula tolak cintane terus ngeten iki. Motowe nyolong-nyolong, Pak. Ngeten iki sesuk mlebu teng ekspos ya. Aduh. Wah, kowe jan bareng guyu iki cemokot tenan ya. Piye dalang mau piye karepe? Nggih, dalang niku dalam bekerja semua niki, Pak, semua ikut bekerja. Saking telapak sikil tekan sirah niku kabeh makarti. Wah, lak Pak mantep pun ngendika wiwit Nggih. pucuk rambut ngantos jempolan sikil kabeh nyambut gawe. Dalam bekerja itu semuanya bekerja. Niki kabeh, Pak. Nggih. Otonomi badan niki bergerak semua. Jane meh padha karo sopir ya mung bedane nek sopir ora tidak boleh bicara, nek dalang kudu omong. Nggih, kula ralat anatomi kok otonomi. Anatomi nggih. Nggih. Lang niku langkahnya selalu diikuti oleh anak buah. Nggih. Dadi dalang niku karepe ngiwa, anak buah ya ngiwa, dalang nengen ya nengen. Nggih. Sing mboten patuh niku anak buahe Pak Mantep, Kak. Kok sik to, iki Sakar Bima lho iki. Nggih, kula ngerti ora kompak karo dalange. Dalange sing ndi? Dalange Pak Mantep mboten Kok ora kompak iki piye masalahe? Ah wong dalange wis ra nganggo untu kok yagane do nganggo untu. Mbok sing CS. Reng. Nun, Aja gagas perkara kuwi. napa? Kabeh iki ana kelebihan ana kekurangan. Kowe ora matur kekurangane bab ora kagungan wajah to? Nggih. Ning matur Bu Mantep ana kelubihane kuwi. Lho wis guyu. Iki mesti nggon keri iki. Ayo ndan kuwi sauten ndan kuwi coba. Gareng kuwi ndak ra kapok-kapok kene. Pak, ingkang sanjang Pak Anom lho, Pak. Pak Aku Anom ngomong apa to? Wau enten kekurangan, enten kelebihan. Lah iya no. Lah ya kabeh iki ana kekurangan ana kelebihan bener. Nggih, Pak De. Pancen Nggih. apa kuwi aku ki ora duwe untune bojoku seneng. Nah iki kelebihane nang kene iki. Ana kowe nek karo bojomu ra mesti disingkang-singkang kowe. Alah, kula nu Ayo minggat to kowe. Minggat to anu kaya ngene minggat malah ngrusak-ngrusake bekakas. Iya, ngene kuwi. Ayo kowe nyokot to, minggat to. Kowe nyokot kok ngene. apa ya penake ken bojo kula gelem kula jabuti kabeh ngono, Pak. Nek gugu aku lu protoloro kabeh malah apik. Wah, senenge gur bengi awan remuk, Pak. Remuk aman. Gareng. Sing ngomong sapa iki? Wah, Wah, malah ciblek. tibake salon kontrol Ning, to. Gareng, bener Pak Mantep.
ora duwe untu. Apa? Malah dadi ora tau lara untu. Nah iya. Malah ora tau lara untu. Ora tau lara untu angger iki sing untune akeh malah sering untune lara. Ana sing bolong, ana sing abu. Nek Pak Mantep takoni apa Udan ora, aku ora tau lara untu wong ora duwe. Nek ngerti-ngerti gusine abuh kabeh. Maksamu kabeh ki ana keluwihane ana kekurangane. Lah mulane keluwihane ya kuwi dadi ora lara untu. Aku malah wedi karo iki cah. Masa aku kaya percil kelangan kodoke. Berisik nyongake perkumpulan sinden-sinden. Sinden di. Lagi ngumpuk sesuk ngumpuk mari ngene ana sing nang kana, nang kana. Dewekan. Mbok kae kari 5 kae mbok kae kertu Cina gen ceki ya lho. Malah Ora nang aku gomon lho. Ana sing sinden madhep ngana baru lho kae. Lah gue Anu aja rebutan sing narik sapa dikopiok sik ya. kaya arisan. Mas aku ning Mas iki Gareng, Mas. ajang silaturahmi kok. Mas Gareng. Apa? Nggih, Mbok. Mau sore mbok rajin, Bang. Heeh. Barang wis ayo weni kowe. Pating selwat mbu sing nang endi kemaune? Sing lemu ya sing nang endi, sing gering sing endi? Sing lemu endi mau? Wis melirit sik. Oh, wis kempes. Oh, lah dadi semeno. Yo sing Dadi semeno, Reng. sing lemu tetep dilebokke wadem ngene mekar lho. Nek sing wutu malah nang kene iki wutu. Iki rawani. Iki putra bapak mantep kok. Aku sing dadi pikiran timbul pertanyaan, iki rombongane sapa? Oh, presiden teratak, Pak. Dadi yen teratake dereng dibongkar iki dereng lunga. Berarti iki gawan teratak, bener. Telu ya mung telu tok. Telu tok. Lah ya telu tok. Iki sesuk nggo sarapan tukang teratak. Kaya rames nggo sarapan. Tegese goleke sarapan tukang teratak. Oh, nggo anu sing nggo ngladeni. Sing ngladeni sarapan wong teratak. Sinden telu. Mbok lak nggo disarapna wong Kowe teratak. ngerti sebabe apa kok njaluke lungguh ning dhuwur? Ora. Iki gen entuk dum-duman snack terus. Jejer sindene Pak Mantep iki komanan wae. Ngemi. Sama-sama. Ning kan ning aku gumun karo sinden semene akeh. Langkah sing ngantuk. Ngantuk. Ora ana sing ngantuk. Ora ana sing ngantuk. Nek ngantuk ya isin dong, kudune ya menggalih. Nggih. Nggih to, wong sing jenenge wayangan iki ragate ora sithik. Pancen. Tarupe jembar kaya ngene. Nggih to, panggunge kuat, lampune padang, konsumsi banyu mili lho. Kok diantuki piye coba? Mboten ngantuk wae wau niku tek delengaken mboten enten sing ngantuk. Blek, iki blek. Temenan. Blek, Dalam. blek. Ya. Ora kowe mau sore mau kok kowe muring-muring kowe nesu karo wong jaba mau ngopo? Eneng apa? Oh, Mau. Mau. Sore mau lho. Apa? sadung badhe mriki. Heeh. Mboten kula nanjangi wong tontonane teng mriki kok mriki kan persatuane kuat-kuat. Heeh. Kula pokoke jan kula niki seneng teng mriki. Pokoke ora ana sayange ora ana apa-apane. Persatuane Kabupaten Karanganyar kuat-kuat buktine semene mriksani kene kabeh. Heeh. Hebat nggih. Ya. Ning enten sing siji madhep mriko wong lanang. Heeh. Lah kula tek senggol, Mas. Wayange nang kana ya uli nonton madhep ngana kok kana jengkel. Berisik nyong lagi nguyuh kesini. Madhep mereka dewekan. Jebule wong lagi nguyuh. Lha kowe omong. Kowe sing nguyuh to, ya kowe tetep nguyuh madhep rono iki tak ceklane ngono. Ngono dadi anu pembagian kerja. Pembagian kerja nyong anu dibayar ora kok nyekeli. Lho gen kompak ngono lho. Ya ora lah ngger nyong gelem nyekeli wong gene nyong dibayar nang Pak Kanom karo Pak Mantep ya gelem nyekeli mik. Oh iya ya. Lah iya. Kok nyong kan ido kena melas. Mbok ora ngerti tontonane nang kene kok madhepe ngana. Ngana. Dadi ki mari ngene, madhep ngene wong anu tontonane nang kene ngana semaur nyong lagi nguyu blek berisik kaya gue. Nyong domai. Mbok. Ngerti diomehi.
diseneni diomehi iki. Oh, diomehi iki diseneni. Aku diseneni nang kowe sing nguyuh. Aku malah munggah iki nek ku. Ngrasake omongane ciblek iso dhuwur. Aku angger ngomong karo Rika sesuai Rika emosi, nyotek undang karo sing pada bae ngertine. Oh. Ngene Kak, munggah Kak. Munggah ngene Kak. Nyong emosi karo kiye. Kaya emosi karo nyong ngene karo nyong bae ngene. Emange ora apa-apa wadon karo wedon jeruk makan jeruk. Enggak masalah. Ana sinden jegong borong iki. Matamu kok ya ngingetke sapa-sapa ngono. Iya ta. Ora sindene barang maringane pernah-pernah ana sing jegong, ana sing selonjor. Wis lho, ana sing kipas angin ya mubeng-mubeng dihubung nang ngene ngono. Iki aku merecek iki. Hah? Iki aku merecek bocah iki. Iya Aku iki ngaku iki. Iki ya tunggal Lah sak kowe. Ngapa Rika dadak Kayaknya ngomong karo kowe bae sing genah sing ngerti. ora Rika iki dadak beluk-beluknya ngene apa? Nyong bisane belung-belung kok ngundang kowe. Men nyong ngerti, nyong ngomong apa-apa ngerti. Angger nyong ngomong karo gareng-gareng emosi darahe tinggi. Oh berarti iki wit mau kowe omongan karo gareng-gareng ki ora Gareng, ngono. gareng ki ora mudeng. Iki kaya nganu ngrungokke rekamane Peyang Penjol. Gareng ora tayang ngomongan kaya Ora tayeng, ora tayeng. Nek omongan karo nyong bae, Mas Gareng. Apa? Jenengan kula kalih Mas Ciblek kalih Mbak Ciblek menika milih sinten? Ya mbok kacek becak tetep milih kowe. Sapa? Ya ngono, kowe seneng karo gareng. Gari dipet kabeh seklambine kono dinteng nang ngono. Lah darani seneng karo gareng ora. Lah jare mau Rika arep seneng karo gareng wong nyong ngomong Maksude ngomong-ngomonge lengop. Oh, maksudnya kowe lho ndopok karo le gareng. Oleh ndopok nyong karo gareng ki kana ora nyambung, kana ora mudeng. Alah yen yo ora sampe njembor-njembor terus kaya kowe lah. Wong ngomong karo kancane. Ya maning padha bae tangga mungsuh. Iki wong loroe kaya sak supermarket ya. Semulek ki. Ngene lho yu. Nentenane kaya berak-glathik. Kapremen. Nggih wilujeng dalu Mas Peturu. Lho. Mas Petru kok Mas Pitu? Nggih Mas Peturu. Nggih, Nah, Mas Petru. Niki kula nggih makili kanca-kanca kabeh nggih mengucapkan selamat hari jadi Karanganyar yang Karanganyar yang ke-99. ke-99. Semoga Amin. rakyat Karanganyar semuanya menjadi tambah jaya, tambah sejahtera, tambah Amin. makmur. Amin. Dan pejabatnya khususipun Bapak Bupati semoga menjadi pemimpin yang amanah. Amin. Dan semua pejabatnya tidak korupsi nggih Pak nggih. Amin. Percaya nek Karanganyar ora mungkin. Omongmu Jelas. disuweke. Iki wayangan iki engko bubar ngenteni soto karang bubak. Waduh. Lah wis Garing. nyong kon ngapa ngomong ngene? Ayo. Ini mumpung Mbak Eka sing ngadeg tak tanjake. Oke. Iya. Belok Mas, belok. Wah ditanjak naik Nah. karo Kaya truk ya. kayak truk. Belok. Nino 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 no. Eka sesuai abuh. Pangkur Semarangan. Oh. Alah. Nah, Wis. Nyuwun iki aja sing ngenteng sing berat-berat ngene iki. berat-berat. Berat mleh kan ngangkat gong niku lho, Pak. Ayo, diaturke, Mbak. Yuk Kak. Mingkar mingkuring ukara Kowe yen nyuwara ki lambene obahe sithik ning suarane mantep. Ciblek angger nyuwara ki lambene mengo irunge prontas-prontus. Lek Malah kaya kintel. Ah. niku kabeh niku mergane jasane bapakku. Oh, apa? Jasane bapak kenyong. Bapakmu Dan apa? apa? Kok iso? Zaman biyen teng jero weteng niku kula sering dikirimi mik teng bapak. Oh. Nggih. Oh, dadi dikirimi mic. Kuwi marake suarane apik. Nggih. So, Ih. anakku tak kirimane ora mic tok sak salon kontrol ya. Dikirimi mic sering. Sering. Ya ampun ngerti Ning nyong yang biyen bingung ngene wong yang ora denger nek kowe mik. apa ya? Lah wong wis jerone peteng dedet sesek ya. Iya. Lah jebul ki ana ndas gundul wirawir iki jane opo ngono lho. Lah nyong bingung. Sing Mbak, sing riwari ndas gundul ora ana rambute blas. ora ana.
ora konangan. Jeneng ora konangan keprimen. Yen ana sithik berarti aku. Akarono Neno. karenan marti Awas niki cengkok sing gawat abot tak dongake muga-muga tekan, Mbak. Oh nggih, niki nek sing niki jatahe Mbak Ciblek. Ayo Mbak Ciblek, wah percaya jenengan suarane apik. Suarane Ciblek ki apik luwe apik ora nyuwara. Oh, lah Eka sing marahi sapa sih? Rungokne sik lho lek gareng. Lho, kok Maju kena? sithik, maju sithik ngono lho. Maju. Oh, wis. Ayo. Ora to, Blek. Kena sing nyuwara mburi kok sing banyaki kowe iki lho. Anu, nyuwun sewu, Pak. Nggih. Nyuwun pamit sekedap. Ngandi. Ada gua kucing. Oh, edan. Aja kaya kue reng, nyong lagi nembang kepen. Nembang sing nyuwara Eka lho. Pecicilan dhewe. Loh, ora gaul. Ki sing nyuara aku sing dadi sletinge ngerti? Apa? Resleting. Kae sing nang anu sing ora nyuara. Lip sync. Lip apa? Selepti lip Alah. sriping, sriping. Ngisik. Ah. Apa? Wis ora kena dibaleni bahasa Inggris kok. Oke bahasa Inggris. Agar nganggo Aja iki ge. bahasa Inggris. Reng, mari nyong aja ngarani kucing, masa ngarani kucing. Uteno anyel kok. Ya ora apa-apa lah. Nyong darani apa bae ora masalah. Set yo, susuke kurang kenceng iki. Kendas. Oh, pancen Pak, camriku lu pancen ora ganep kabeh tibake. Ana ndas kok dipalu ki lho. Iki susuke kurang mendelet. Ora kaya kowe ki anu sesek kentir mbok ye. Ana susu kurang mendelep. Nembang. Apa cah daerah nggonmu ki yo ngene iki to? Apa? Berarti kabeh budhe patem boten. Oh niki tok. Ayo. Hujan. Ayo guys iki mbok kabeh. Ora Ngomong kabeh. budhe ora. Berarti kabeh ana Mbak Sartini bareng karo Bu Win. Ora. Karo Bu Sugi. Ora sing ngadeg tok. Cak, macem-macem nek ngelokne saiki wonge do gendeng. Ayo ngomong. Ngomong wong kene iki apik-apik kok. Ya ora. Apa? Ngapa lo? Rika nang apa sih? Ambune Apa, solar. Blak? Ambu solar. Dene malah dilek kowe. Enak kok. Nek Aku Rika- bangsa kaya ngono hobi kok. Nek Rika jajal. Ya Allah mbakone. Oke udu. Apa? Ki carane aksesoris. Aksesoris apa kayak kie? Gareng nganggo iki mesti anak arep pentas aksesoris dienggo ditemplak-templak nang kabeh. Ki Oh. aksesori apik banget. Endi Ya jajal? ana nang kene ana. Oh. Lah Ana liyane? man jembu. Iki Aku urung. wah Boleh bocah tidak? iki bahaya tok. Wis jan caloro iki 98 iki. Ayo. Alhamdulillah. Alhamdulillah, metu Lahir gong. Ah iya Nggih. kuning. Lah kok kuning? Ngene iki telek. Ijo ding. Niki nganu. Mbah Gong. Wong kok kaya ngati kaya ngene. Sapa iki? Wah, ora sopan. Wah. Ambu apa sih? Waduh, nglimpekke kowe. Masa ana ayu-ayu ngentut. Wis iki genah entut wedok iki wong rada sangit tok. Wah, ora sopan. Ora lah, masa ayu-ayu semene padha
Orang ini ya, Mbak. Orang oh sepetil jere. Sepetil itu ngombono ora karu-karuan ya. Pada bae karo sing akeh. Yo. Sinopo sinum karta mreh ketarta Nanu. pakar tining ilmu Noino. Aku anggar wis nembang aku arep curhat Curhat kepriwe? karo Mamah Dede. Mamah Dede ndi? Kualan kok ri kayu. Curhat sama curhat dong. Siapa? Iwarti Curhat karo Mamah Dede. Kuwi ora Mamah Dede. Apa? Mamah Kungkum. Jeneng Mamah Oh, Kungkum. Mamah Dede ki ning kono kok. Niki manu Mas Petro. Nggih. Niki mengke nanjakne sinden-sindene nggih. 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 Nggih niki Siji-siji apa? ora dibarengna bae ora Bareng, apa-apa nek siji-siji yang ora Oh rampung. iya. Kur. Nggih, lho kan enten panyuwunan tembang kangen. Ah, Nggih niku mengke dijupuk sinden mriki pinten. yang kepengin Mriki mulih pinten? sik gelem nyanyi ning kene. Mriki pinten? Kersane Pokoke kabeh. angger ora gelem nyanyi ning kene, ngenteni kukut panggung lagi mulih. Nah, tapi anggar sing gelem ngadeg ngene bali disit ya. Bali dhisik, yen perlu tak terke. Tengkane. Jane diterna. Eh, Kan di- kon bali Tak dah. terke kok diternak. Lah iya aja diterke. Lho kok diternak? Aja maksudnya Kepriwe kok ribut dewek. ora diterna, mbok diterna ya. Dijujukna. Lah iya ngene dak kan diterna ya. Iya, diterna. Udu wong nganggo kok diternak. Ternak apa entuk? Kang tumrap ning tanah Noino. Jawa. Agama ageming iki ngapa lek? Woi, Otikae benakne idep. Kayak ngenteni gini. kok ora kondang nyanyi-nyanyi, hidepe iki jerucul. Ajan luar biasa Pak Yuli sindene pirang-pirang iki lho. Haji Yo. Yo. Sing gembira. Turi putih ditangkep ning kapok nangkep. Yo, Tur. Mbok kira Mbak Melati. Bang Cepoko, kembang Bang Cepoko. Pancasila Indonesia tetap merdeka. Yasan Swargi Kinarta Sabda. Nggih. Turi-turi putih. Cocok nggih niki. Lah iya, ing atase sing yasa wis sedaya dene tinggalane jek kena nggo golek sandang pangan. Niki wajib. Mboten ketang pripun-pripun nggih. Syukur ngoten tasih pikantuk tilaran ingkang piguna kagem pados Kuwi upama royalti iki mlaku ngono wah. Keluarga Pak Narto ora bakal nggih. kekurangan. Mula sing kula suwun sing rumangsa
golek pangan sekolah lagu-lagu almarhum. Ra ketang. Assalamualaikum warahmatullahi. Kowe arep ning ndi? Kowe arep ning ndi? Minggat ke kena ki arep minggat ke. Ayo ora. Oh. Mas. Reng ora. Jare ora arep nguyu sedela kayak gue. Arep nguyu. Oh, arep nusu. Jar ku arep minggat ngendi? Arep bali. Mengko nyusu tak ewangi apa piye? Monggo nglimpekke wong tuwa. Pak nglimpekke Pak jeng wangsul, Pak. Oh, rumangsane wong tuwa-tuwa sik lenggah. Sesuk dene ngurutan. Aku ora wani elek-elek kok, Blek. Non. Arep kondur monggo ora ya alhamdulillah. Aku ora wenang elek-elek. Oh, pindah keju. Kowe do arep mulih ning ndi wong omahmu digusur kok? Reng. Kareng. Apa? Sindene uli ana sing cincing dhuwur banget iki. Oh, kuwi sore mau ki mlakune ya ngene. Bareng sapa nginggo-lunggo terus. Aku mekrok kabeh wisan. Monggo niki tembang kangen wau dituruti. Tembang kangen mriki pinten monggo. Kepengin do mulih. Ayo, Mbak. Mriko kane ya Reng, kana Reng. Kene. Sini, Mbak. Maju, Mbak, maju. Suruh ngadeg berdiri. Nggih, anemen Mbak prayogane nyesek mriki mawon wong. Nggih. Niki ugi dipun pundhut Kyai Batam, Pak. Oh, nggih. Kabeh semuanya. Kyai Batam ugi. Ayo. Lagu niki kene. Yo, mangkat yo. Yo. Ayo wis cepet arep mangkat Solo. Jogja Solo. Yo. Yo, Jogja Solo yo. Kene pangku Pakde. Ayo pangku Pakde dolanan manu-manuan kene. Yo. Kuwi wong nonton. Ujarku sinden. Nah, ayo. Nah, berdiri jejer. Nah. Kene wis. Weh, ora Ini, usah ini, ngombe. berdiri. Sing penting mangkat. Coba di dhisik ngene. Sok. Ayo. Yo, jejer yo. Ayo. Yo. Bu mantep, mboten legah mawon, Bu. Yo, Banom. Ora. Lu ki ora ge? Aku ora. Ora. Oh ya wis yo. Monggo sedaya mawon nika. Ayo. Sing rumangsa elek lungguh. Yo. Aku berarti ayu sih. Monggo tembang kangen Mas Gareng mangga. sampean bagi Mas Gareng. Iki di para loro. Dadi 2 kali. Sik. Nah dibatasi. Nah, wis. Sik. Suruh Aku ngambil. ngatur bojo siji wae bingung kok ngatur sak menake. Ora kaya Kiki wis diatur wis rajin. Garing ngambil suara. Sorone sapa siji kok? Ngambil. Monggo. Steh. Kaya sepur. Wow. Ayo. Ayo. Do re mi. Do re mi fa sol la si do si la sol mendo sol do sol. Yo. Mriki dibagi loro ning kajenge rame kur, Pak. Nah, mangga. Ning ya diparingi mic nang nggo mic kaya ora. Suara siji nganti suara pira wis sak karepmu iki. Sing suara setan sing ndi iki? Kami ke sebelah kene. Monggo. Saonone mic digawa. Mas Gareng, janjine kabeh. Jenenge kabeh kaya isih ning ngarep ora. Nah, Nggih niku mboten kabeh ngoten niku. kabeh. Kabeh itu semua. Ki do nyanyi apa ora? Kagak ora nyanyi tak rabi lho kowe. Ayo, kowe pilih tak rabi apa nyanyi? Ayo pokoknya Adek. angger nyanyi uli bali bar nyanyi. Ini nek ora ngenteni teratak bubar. Ayo. Yo diaturi Mas Gareng, diaturke yo. Ayo. Yo. Yo, mangkat yo. Ayo 2000. Turun dalan.
karo nganggo wiraga. Nyanyi karo nganggo wiraga. Tombo kangen
Tepuk tangan untuk para Padang Waranggono Made in Karanganyar. Wah, iya. Pak niki wonten dawuh saking Pak Bupati. Nggih. Masih wis nembang tetep urung entuk Bali. Dos pundi para ibu-ibu menika dawuh saking Bapak Bupati. Oh, ayo arep protes Pak Bupati. Ayo kowe. Nurut. Ani apa? Nurut Pak Bupati sing utusan nurut. Mergo Pak Bupati sik arep ngersake lagu. Jere Bupati Gareh. Wilayah di Bupati Gareng iki. Mas Gareng, Nun. kula nyuwun lelagon ingkang magepokan kalian Karanganyar. Nah, Nggih. Kados to kuncara utawi mlaku bareng. nggih. Niki laras selindur songo kabeh. Niki kudune penyanyi Karanganyar kudu apal. Kudune lek Pak lagu niki. Nggih no. Ah, ayo nyanyi neh. Ayo. Ayo. Menyat maning Ayo, menyat. Lady May. Menyat. Monggo. Anu dikur kene, ayo dikur ayo monggo. Ayo. Ayo menyat, Mbak. Ayo, cepet selak kunangan Satpol PP. Ayo cepet. Yuk. Gari ini kaya gudak bebek we. Menyat apa ora, Reng? Ya, Ngadeg ora, Reng? menyat ongki lagu Karanganyar. Ayo lagu Karanganyar yo. Ingatlah bahwa kamu berdomisili di Ayo, Karanganyar, Mbak Tika. mencari nafkah di Karanganyar, berlindung di bawah pemerintahan Karanganyar. Mari kita nyanyi bersama. Berdiri. Dibaris Bu. ireng, Bu, dibaris Ibu, ireng. Baris. berdiri, Bu. Iki aku Ayo. kelakon nyekso penyanyi bengi iki aku. Bu. Menyat. Kene. Menyat. Kene Pak Bupati. Ojo cekekesan. Yo, menyat. Menyat. Ora apa? Ngadeg maning. Ayo. Yo. Cepet ki sewane Yo, gamelan yo. jam-jaman lho ki. Yo, aja gawat tas. Kalau gawat tas karo nembang ramu langsung bablas. Ayo ki. Ayo kowe mau ngoprak-oprak wong. Saiki Yo. aja lungguh. Ayo, Bang, ini, Ora. Bang. Monggo, Mbak. Gemeni Mbak. wekdal, ayo gemeni Mangga. wekdal. Yo, ayo. Mbak Sari. Ayo, Mbak Sari, Mbak Ika. Kowe lanang to. Klambine padha kuninge. Ayo Mbak Sari, Mbak Tika, Mbak Tarwen, Mbak Susi, Mbak Niken, Mbak Lia, Mbak Tur. Ya.
Sembah nuwun, kula suwun keparenga semene sawetawis. Nggih. Istirahat dulu. Nah. Nek aja lunga lho, iki Pak Wakil Bupati urung lho, ayo. Keparenga semene sawetawis. Nggih, Rama. Istirahat dulu. Istirahat. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Salam. Sugeng dalu Ki Dalang Sejati Eyang Haji Mantep Sudarsono miwah Eyang Haji Anom Suroto ing pepanggungan. Menawi kepareng menika kewayah satunggaling generasi penerus utawi dalang cilik Karanganyar Fajri Lalung kelas kawan SD Negeri 02 Lalung badhe nderek mangayi bagya ambal warsa kaping 99 taun Karanganyar. Menika maringi catatan bawa. Nah, dipun tindakaken dening para kadang wiraswara. Monggo niki sing maringi cah kelas 4 SD. Ketoke dandang gula ketoke. Monggo. Nggih. Nek sing ngripta wis ngrekoso kari maos ki ayo. Ah, niki dadang gula kadosipun. Nggih. Yen demek kertase kok legi nu dadang gula berarti. Ayo Mas Gareng siji apa Wiraswara salah setunggal ayo. Wiraswara niki sami nganggur sewengi urung nyambut gawe kok. Ya wis ta kok. Apa ta? Monggo Mas, kula aturaken. Empat pilar sayang hangenteni lan kayung-yung uga jaman edan sang proklamator jangkepe yasan ki mantep iku aja janji solo berseri Satria Bayangkara ngagem lurik tubuh uga nandur ngunduh salah titipane anak putu lan pepiling reptanipun kita Sembah nuwun sampun katur dilanjutke lagu Kur Gelang Kalung. Ayo ngadeg neh bareng. Ayo manuto. Sesuk iki sing melu nyanyi entuk bonus saka Pak Bupati. Ngadeg. Bonus iki wis klambi wis entuk, jare wis entuk. Sesuk entuk bonus gelungan sak sirahe. Ayo. Ya ora karo sirahe, Reng. Reng. Kae nang kana loro metu kae, Reng. Endi? Kae mlaku. Melarikan diri kae. Kene. Ayo Mbak, ini Mbak, ayo Mbak Tika. Ayo Mbak, yo. Sesuai ora gawa mengurangi cendrek apa ya? Monggo kawiwitan cok Gelang Kalung. Saya entek.